Bungkusi kerupuk rindu. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil, kegiatan setiap hari. Untuk akhir-akhir ini jarang upload konten, tapi yo ngaruh banget ternyata. Di saat aku beberapa hari tidak upload konten, terus upload konten iku penayanganku turun. Emang le upload satu tema iku nanggone kontenku iku lama kelamaan iku penayangan turun, tapi lek setiap hari konsisten upload iku turune enggak banyak banget. Lek biasane pasti saya konsisten iku setiap hari upload kayak gini kinotok isek 4.000 5.000 penayangan. Iki setelah tidak upload beberapa hari terus upload saiki penayangannya turun karek 1.000 penayangan. Alasanku jarang upload iku perkorone warung sebelah iku rame, makanya jarang upload, gak ada waktu luang. Lek awan iku full ngladeni, lek wis bengi iku wis pegel karek istirahate. Masih lanjut margawe, iki aku bungkusi kerupuk rindu. Kerupuk rindune iki mau dibumboni pedes ora sing original. Dibumbungin iki tambah enak soale ono pedese, ono manise, ono guriye, dadi muaso. Lek sing original yo asli kerupuk rindu iku mau gak dibumboni opo-opo. Iki mau dikei 2 sak kerupuk rindu, 1 sak magor. Sing 1 sak magor iku mau wis mari disiki soale ape digowo. Dan iki karek kerupuk rindune iki mau oleh ku ngadai wis mari, kita lanjut ngepaki. Iki engko tak puaki kabeh sampai sing oleh iki mau mari. Setelah itu ora langsung tak iketi koyo biasae. Lek koyo biasae kan oleh 5 pak iku langsung tak iketi. Sedangkan saiki gak tak gawe ngono. Soale iki engko ono ayahe sing bagian ngiketi, dadi tak paki kuwabe tak toto nanggone sebelah kene, lek wis mari engko diiketno.